Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha'u wa huwa a'lamu bil muhtadin. Wa qalu inna tabil huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Awalam numakkil lahum haraman amina yujba ilaihi thamaratu kulli syai'ir rizqan min ladunna walakinna aktsarahum la ya'lamun. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget kepingine Nabi. Iku ana namane ngungseng-ngungseng banget kepingine. Wa nazala lan tumurun fi khirsihi ing dalam banget oleh ngungseng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ala imani amihi. Ing atase imane pamane Kanjeng Nabi rupane Abi Thalib bin iki niku Abi Thalib. Apa sing tumurun dawuh innaka la Innaka satemene sira Muhammad kula tahdi ku ora iso ngekeki hidayat sira Muhammad man ing wong ahbabta kang seneng sira atau ahbabta kang kepengin sira hidayatahu ing ngekeki hidayat ning man. Walakin wa tetapi nek Allah taala ku yahdi ku sing nunjukna sapa Allah man ing wong yasau kang ngersakno sapa Allah ing man. Wa wa ta'ala Allah wa alam dat sing luwih pirsa to dat sing pirsa alimun sing pirsa bil muhtadin kelan wong sing pantes untuk hidayat. Wa qalu innat tabil huda lan padha ngucap padha komentar sapa kafir Mekah. Kaum Hud tegese kaum Kanjeng Nabi ngucap innat tabil. Lamun anut kita Muhammad al-huda ing petunjuk maka sertane sira. Nutakhattaf moko bakal den culik kita, diserang kita atau diculik kita, di teror kita min ardina saking bumi kita. Manane nun taza tegese den cabut kita minha saking ardina. Kalau kita ngikuti kamu Muhammad pasti terusir dari kaum kita bisuraten kelan cepet. Sekolah dawuh sapa wa taala awalam numakin. Ana ta ora ngekeki panggonan tentrem ingsun lagu maring kafir Mekah. Tak kei panggonan haraman ing tanah haram aminan kang sentosa. Manane sentosa iku yak manuna tegese sentosa sapa ngakeh fihi ing dalam tanah haram minal igharati saking serangan musuh wal qatl lan pembunuhan. Al waqi'aini kang tumiba karone mimba'dil arabi sange sebagian wong Arab ala badhe ing atase sebagian sing orang Arab yang suka perang kesukuan itu tetap gak mau nyerang Mekah, mereka menghormati Mekah. Ciri utama Mekah male yujba atau tujba kang den kirimno bil faqaniyah tujba wa tahtaniyah yujba. Kang den kirimno ilahi maring tanah haram po samaratu kulli syai'in, apa buah-buahan apa wae. Mingkul li aubin saking saben-saben pejajahan itu. Ciri utama tanah haram selain aman banyak buah-buahan lalah ya sono kabeh nang kono rizqon hari dadi rezeki lahum kedue penduduk Mekah milladunna saking sisi ingsun Allah ai indana tegese sangka sisi ingsun Allah walakin aktsaruhum tapi nek akeh penduduk Mekah iku lae alamuna iku ora ngerti sapa penduduk Mekah annama ing satemene perkara takuluhu namun aku nakuluhu kang ngucap ingsun ngendikan ingsun ing maiku hakun hak. Wakam pirang-pirang ahlak nang rusak ingsun ming qaryatin ing penduduk desa Batirot ingkang sombong utawa ingkang enak apa Korea ma'isyah. Tegese dalam hal uripe Korea ai Aisyah tegese dalam hal ma'isyah. Ahli Korea. Wa urita lan dirsakno bil Korea tiklan dawa Korea apa ahli penduduk Korea. Fatilka mongko te mengkono-mengkono kabeh iku masakinuhum iku panggonan-panggonane ahli Korea. Saiki lam tuskan ora den panggonane apa masakin mimba dihim sange sawise ahli Korea. Nyatane ya wis entek illa qalilan kecuali sithik. Lil marati kedhe wong sing liwat sekedar yauman ing dalem sedina au ba'dahu terus bagiane yaum. Wa kunalan ana kita nahnu ya kita alwarithina wis maris kabeh minum sange wong akeh.
Wa makana lan ora ana sapa buka pangeran sira iku muhlikal qura iku zat sing rusak perkampungan didulmen kelan sifat dolim minha saking qura. Hatta ya pasasi kang ngutus sapa wa taala fi ummiha ing dalam indukane Korea, ing dalam ibu kotane Korea, a'dhamiha tegese kota terbesare ngutus rasulan ing rasul. Yasku ingkang maca sapa rasul ali ing ngatasi penduduk Korea ayatina ing boro-boro ayat ingsun. Wa ma kunalan ora ana kita muhlikil qura iku dat sing rusak perkampungan illa wa ahluha kecuali utai penduduk Korea ku zalimuna ku zalim kabeh. Oleh zalim ditakdir rusuli sebab mendustakan utawa ngorono pira-pira rusul. Niki kula waca anut umume ulama gitu. Terus Kanjeng Nabi niku sakwise abai wafat. Dia niku umure 2 wulan. Walamma tamma min hamlihi syahroni ala masyhuril aqwalil marwiyatu fiya bil madinati abuhu Abdullah wa kana qad ijtaza bi akhwalihi bani adiyim minat taifatin najjar. Terus niki rumono tenan ya. Dadi ciri utama nabi utawi saiki ra ono nabi ya ulama iku nak iso nabi riyen nggih. Nabi iku mesti putrane mas tokoh setempat. Ya tokoh ya sugih. Di nabi ora oleh anak wong larat. Tapi ra sampeyan ora tersinggung wis biasa ae. Abae bae ora oleh wong larat, kudu wong sugih. Tapi ora kudu blegedu mboten, pokoke kudu wong sugih. Ya kudu wong sing duwe kasta etika terbaik, duwe tradisi terbaik. Sebab Nabi nanti itu jadi pemimpin dan enggak boleh Nabi itu digugat karena make milik orang lain. Sehingga tradisi-tradisi para nabi itu mesti jadi orang terhormat dan harapan putra bangsa. Jadi sampeyan kudu ngerti. Jadi Kanjeng Nabi nasabe Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Iku dawuhe berjanji wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalul Husaniyah. Mulanya sampai nak ngaji bab haji, ada aturan kesunatan nak mlebu Ka'bah iku dhisik disunatno mimbabi bani Syaibah apa mimbabi bani Syaibah. Itu sing digawe Abdul Muthalib. Ya sing didamel sinten? Abdul Muthalib. Mergo wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Khisalul Husaniyah. Sehingga Kanjeng Nabi manggon teng Mekah niku nggih babahe wis wong terhormat. Mergi nak kiai kok numpang iku ya repot tenan. Ya mulane nek dadi wong alim ora oleh numpang mertua, kecuali mertuamu seneng banget terus meh mati lha iku angsal. Tapi nek iki urip niku repot. Niki nyata, ini rungokno tenan ya. Dan sampean nanti tahu duduk perkaranya bahwa yang diriwayatkan orang-orang zuhud yang berlebihan katanya Nabi itu meninggal tidak mewariskan dinar dan dirham itu berlebihan. Tak terangno cara ahli hadis ya. Itu kalau terangno detail. Sehingga ketika Ka'bah niku jadi warisan leluhure bangsa Quraisy. Ciri utama Ka'bah niku ana air Zam-Zam. Niku tertutup bertahun-tahun. Akhirnya orang Mekah kelaparan, mergo Zam-Zam niku mboten saged ngalir. Walhasil Abdul Muthalib niku anake kathah. Sedasa napa pinten termasuk Sayyid Abdullah. Niku bareng gede ngipi Sayyid Abdul Muthalib ngipi dipethuki mbah-mbahe termasuk Nabi Ibrahim kan ngeduk malih Zam-Zam. Zam-Zam wis dikedhuk wong Quraisy ra oleh perkarane ana 2 patung sing ditanam teng putih Zam-Zam. Akhirnya Abdul Muthalib ngerahno putrane 10 wau kan ngawal ketika proses ngeduk. Hasil akhirnya air Zam-Zam mengalir lagi sehingga wong sak Quraisy iku utang jasa sampai Abdul Muthalib. Sampai masyhur Abdul Muthalib ku gelare wa man hafara bi'rana Zam-Zam. Iku wong sing ngeduk sapa sungai apa sumur napa Zam-Zam. Mulane dikek contoh teng Alfiyah wa yundabul mausulu billadzi istahar. Sebuti wa yundabul mausulu billadzi istahar kabi'ri Zam-Zamin yali waman hafar wa kabi'ri Zam-Zamin yali waman hafar.
Iki ono. Abdul Muthalib ku sugih pol. Dekne menangi ketika Abraha niku nyerang Ka'bah. Abraha raja Habasyah sing manggene teng Yaman, tapi dhisik teritoriale daerah Habasyah niku badhe nyerang Ka'bah. Tak dudono silsilah itu. Mergo Ka'bah dihormati semua suku di Arab, digo haji. Jadi riyen haji sederenge Islam nggih penenten haji. Mulane haji ku ibadah jahiliyatan wa Islam. Angger ibadah kok gede, mesti ngasilno dhuwit. Kajian gede yang ngasilno dhuwit. Mubaleke ya untung, panitiane ya untung. Ya semono iku gunane kuwi. Pokoke angger ibadah wis gede iku mesti ngasilno dhuwit. Kaya kudu ikhlas wong wis kersane pengira. Akhirnya Abraha itu mikir Ka'bah itu investasi. Misalnya dia tak buat tandingan piye ben iso ngasilno dhuwit. Jadi kunane kuno Ka'bah itu dianggap sumber nopo dhuwit. Lane sakniki kata wong sing adol nopo Ka'bah. Iki ora usah kaget kunane kuno Ka'bah dianggap aset nopo dhuwit. Wes ora sing kabeh tok, masih sampean bakul jilbab yo padha wae nyongkomu terus. Wong sing adol aksesoris haji ya ora mesti wong sing kelar napa haji. Bareng Abraha gawe Ka'bah tandingan wonten tiyang Quraisy mangkel di sini. Mangkel pol bareng di sini dhek sumpah ape ngrubahno napa Ka'bah. Akhirnya walhasil Abraha nggih pasukan gajah. Dekne numpak gajah sing paling gede. Niku tiap diarahno teng Ka'bah boten turun berkali-kali. Walhasil singkate cerita semua aset tiyang Mekah niku disita kalian Abraha, termasuk 100 ontane Abdul Muthalib. Iki rupane ben sampean ngerti sejarah. Abdul Muthalib niku tiyange pinter, yo sugih ndek unta 100 luweh. Tapi sing disita Abraha niku 100. Abraha terus takok, "Man sayyidu hadzal wadi?" Sing ketua suku sapa? Wong jawab Abdul Muthalib. Wa wasmuhu Syaibatul Hamdi Humidat Hisoluhu Saniyah. Orang yang sangat terpuji. Hisoluhu terpuji, tingkah-tingkahnya terpuji. Barang Abdul Muthalib diceluk Abraha, Abdul Muthalib wibawa, sangat-sangat wibawa. Mergo jek ana nure Kanjeng Nabi. Ketika nure Nabi teng Abdul Muthalib, rak berarti dereng pindah teng Sayyid Abdul. Wibawa banget. Wonten sisa-sisa nure Kanjeng Nabi. Walhasil Abraha sing raja iku lungguh ning dhuwur, Abdul Muthalib ning isor gak wani. Dari Abraha Abdul Muthalib, kamu itu syekhun mahibun, orang tua yang sangat wibawa. Kalau kamu duduk jejer saya, umat saya enggak terima karena ada orang selevel saya. Wis ngene wae aku tak lungguh ning isor bareng kowe, tapi aja lungguh jejer aku, jejer sinten. Terus Abdul Muthalib ku tiange lucu. Ditakoki Abraham, "Kamu ingin apa setelah kamu saya kepung dan kamu pasti kalah?" Jare Abdul Muthalib, "Yo kepengin ku untaku baleno." Wow, Abraham guyu ngakak-ngakak ngenyek. Saya itu ngira Anda ini orang terbaik di Mekah. Dan semua orang Mekah khawatir ingin mempertahankan Ka'bah. Anda tidak khawatir Ka'bah mau saya hancurkan, malah mau khawatir ontamu hilang. Getun aku tak dembek kowe. Jebule kowe wong kedonya. Jadi aku tak dembek kowe getun, ternyata saya salah. Tak pikir Anda ini orang yang sangat bernegosiasi demi hanya Ka'bah. Jari Abdul Muthalib, orang itu ngontakku baleno sih. Lah Ka'bah piye? Jari Abdul Muthalib lucu. Ka'bah iku ono sing duwe, iku ra wekku, unta 100 iku wekku. Nek mbok colong aku abot. Ka'bah iku ono sing duwe masyhur. Innalahu rabban hamahu. Kula apal kata-katane lho. Innalahu rabban hamahu. Ka'bah Baitullah iku ono pangeran, ono sing duwe sing jaga. Ben ape rusak-rusak. Wong ono sing duwe. Wah, Abraham mulai merinding. Jebule ngawur kok bener. Mulane kena dadi kiai pe mati ora usah muni mikir Islam. Islam ono sing duwe. Wong Islam tinggal Kanjeng Nabi wae mlaku kok meneh tinggal kowe ngono. Tambah maslahat. Mulane wong ngaji mbek ulama ben ra GR. Akeh kiai pe mati ya Allah desa tak tunggone aku rusak apa meneh tak ting. Malah apik. Aneh-aneh. Ora oleh wong mikir Islam ora. Kula niku ngitmai Islam nggih, mulang Jalalain ngitmai Islam, tapi ora oleh mikir Islam. Mergo Islam ana sing
Perintah ini wadi Mbah Mun namine Gus Marut. Ana pengurus pondok rontok ketuaan GR. Kula ajare badhe boyong diabot Gus wong pondok tesih buta kula. Ora Kang boyong ae pondok ana sing duwe. Sekarang tersinggung kok sawangane pondok sing buta. Lek kula tiru macam nggon santri GR malah tak boyong. Ora oleh wong mikir Islam ora oleh. Nak ngit wae oleh nak mikir. Sama saya gitu loh, Islam tahu ditinggal afdalul khalqi, rupanya kajian ini melampah. Ditinggal Abu Bakar, yang ditinggal Wali Songo, buat tinggal kue tambah. Anda bagian dari problem Islam, nah mati malah alhamdulillah. Ajaran betul-betul kabar enggak masalah, penting otakku baleno. Inna lahu robban hamalu, lahu ahli baitillah robban hamalu. Abraha getun ya, getun aku tak dimbe gue. Walhasil terus Abdul Muthalib kontane dibalekno. Bareng terus marani Ka'bah. Kampung masyarakatnya wis dievakuasi karena mau dihancurkan oleh Abraha. Marani Ka'bah, Abdul Muthalib nyekeli halaqatul Ka'bah niku napa? Gantungane kunci napa? Ka'bah. Ya matur teng kan. Gusti kula badhe munggah gunung. Badhe delok ma fa'alta. Apa yang kau lakukan terhadap orang yang merusak Ka'bah? Jadi ini orang kok ndonga ben Ka'bah dilindungi ya Allah. Saya nanti akan ke gunung, akan melihat apa yang kau lakukan terhadap orang yang mau merusak Ka'bah. Iku pintere sinten? Abdul. Akhirnya kaumnya dijak ning gunung, aja ndelok jare. Wis sampe. Dadi wong nak pinter ya kudune ngono. Bareng Abraham mulai rusak tenan terus iku terus alam taro kaifa fa'ala Rabbuka bi ashab. Mulane alam taro apa kowe ra delok ya delok tenan Abdul Muthalib. Kowe mulane ngaji mbek wong alim ben roh juntrungane, paham ya. Berhubung alam taro iku ayat kanggo ngrusak ashabil fil, akhirnya digo kiai ijazah nak nyandat wong ra seneng. La ilaha illallah wa inna ilaihi raji'un. Dadi ijazah sandat itu sebagian kan maca napa? Alam taro. Iku aneh Al-Qur'an kok dienggo napa? Kalau nanti teng daerah Jawa Timur, kiai mriki Gus biasane dijajal di sandet. Nah, nganggo apa? Sandete kiai ora nganggo teluk, nganggo teluk, nganggo alam taro. Nah, jenengan mengki ngisi hati-hati, biasanya kiai anjaran dijajal. Kalau pikiran, lah sing jajal ora nggo alam taro aramati aku apal 30 juz kono lagi alam taro. Mosok 30 juz kalah ben apa? Alam taro. Kan ngenyek wong kamu. Barang kalau acara selamat, kok selamat Gus dengan do 30 juz soal alam taro. Jadi perkara niku sakjane yo dolim wong ayat Quran dienggo napa? Dolim banget. Cara wae sirik ora terima dolim. Nah, kalau mau hukum dolim. Ampun. Bareng Abdul Muthalib delok dia wonten kejadian iku alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Ampun, niku pintere Abdul Muthalib. Jadi ya sugih, ya terpelajar. Abdul Muthalib bin Hashim. Hashim wasmuhul mughiratul ladzi yantamil irtiqa'u liwal. Hashim wong terhormat, terus babae termasuk Kusoi. Kusoi ini maknane ado. Ado iku babae Nabi seneng tindakan. Tindakan iku sing dadekno wong terpelajar. Makane Sayyid Kusoi ini zaman iku mun rosak. Lane summiya bi Kusayil li taqasihi fi biladi Qudu atau qasiyah ila an a'adahu wa ta'ala ilal haramil muhtarami fahama. Lane wong kudu apal berjanji ben ngerti duduk perkarane berjanji. Iku sakjane mau hakikat nerangno tarahe Kanjeng Nabi. Barokah sering tindakan ngerti. Ada puing-puing daerah sing dirusak ambek Allah mergo duraka. Ya iku sing disebut ning gone Quran bahwa wong Mekah iku awalam yasiru fil ardi afalam yasiru fil ardi. Nek wis mlaku-mlaku fayang guru mergo delok. Umpama babae Nabi ndak orang yang petualangan, Quran ra iso diwaca afalam yang guru mergo tengok. Lan ana wong alim kok amene ngomah wae ya ora pati ngalim. Syarat wong alim kudu seneng kluyuran. Mergo ayate awalam yasiru, afalam yasir.
Ane kena iso ngaji, nanti duwe kudu mara Mekah. Yo wajib. Nggih, nanti duwe. Nah ora usah gawe undian umroh. Paham? Engko nek ora mari gremeng. Iku kula terangno tenan. Mergo barokah kluyuran wong iso itibar. Nggih saged itibar. Termasuk ada bumi-bumi sing ketara banget nek iku bar diwali pangeran. Akhirnya do ngerti. Sehingga nure Kanjeng Nabi ketika teng Kusoyin macam-macam, tok mbah-mbahe nganti tok ajenan, mbah-mbah sing keberapa diterangno wasumi afisul bihin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha taala walaka. Sehingga Bani Hasyim itu paling unik. Jadi kroso nak nenggone sulbi ku kenapa jenenge tarok, kenapa jenenge punggung. Manine wong lanang teng punggung iku ngerti nek ana calon nabi. Ayo aneh. Wong rong wujud kok kroso nak ben lahirno wong alim sayyidul qaum iki niku Kanjeng Nabi. Iku aneh. Ya aneh-aneh nak pengiran ngersakno iku dalah wong ku paham. Wong ra roh kok paham. Jadi manusa iku di misteri unik. Wong ra roh kok paham. Ya coba takono pancen manusa iku duwe keunikan ngoten. Piye-piye manusa niku wa nafakhtu fihi mir ruhi. Dadi manusa iku sering ora ngerti tapi paham. Akhirnya Bani Hasyim iku mau nyiapno diri nyambut kenabian. Ora roh tapi wis nyiapkan diri nyambut napa? Wis wala-wali zaman akhirnya lahirlah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir seneng, keluarga besar seneng. Sampai Abu Lahab itu paman kandungnya Nabi. Abu Lahab itu jenenge Abdul Uzza. Niku paman kandung. Abu Jahal pun paman misanan. Abu Lahab itu paman kandung. Dulure Sayyid Abdullah. Jadi dulure Sayyid Abdullah itu termasuk Hamzah, Abbas, sinten? Abu Lahab, terus termasuk Sayyid Abdullah. Saking senengnya dekne duwe pembantu jenenge Suwaibah al-Aslamiyah dimerdekakno. Pesta. Khusus nyambut ponakan lanang. Semua gitu. Kabeh riwayat sepakat Abu Lahab nak Senin niku diringakno hisabe gara-gara seneng lahirnya Kanjeng Nabi. Tapi tetap kafir. Mulai satu-satunya dalil maulid cara ahli sunnah ya Abu Lahab. Mulane tengene kitab Sayyid Muhammad kabeh kitab tentang Hujjatil Maulid idza kana hadza kafiron ja'a damuhu kitabat yada terus gara-gara seneng Nabi iki wong kafir. Sing jelas dinas tabat yada abila batab. Iku wae entuk keringanan hisab mergo seneng pas lahire Kanjeng Nabi. Apa meneh wong muk. Sehingga tradisi ahli sunnah do biasa maulid. Tapi Abu Lahab dihormati ngono mergo pas maulid iku urun. Saiki mubalek iku entuk. Lha iku aku sing ra roh. Paham. Aku sing ra roh. Ane kowe aja gedeng dosa gedeng. Tapi setuju goblok. Abu Lahab nganti ngono untuk syafaate Nabi nek dina Senin. Mergo merdekakno Suwaibah mbek biaya kelahiran. Iku urun tantuk. Enggak jawab ya? Urun apa entuk? Saiki akeh wong maulid entuk ta urun? Entuk. Lah iku ora roh. Dalile sing entuk kok entuk syafaat ora. Tapi ki aja gedeng piye-piye iku sing nggawa siap. Mengenai bapak nak mulutan ya urung. Nanti saya kalau tiru angker rolas mulut, kalau mulutan ya urung. Ya teng dalem sok urun mbek tonggo-tonggo. Tapi kayak rasa sok suci. Sok suci itu tambah luwih dosa. Wis keben saiki zaman akhir. Wis ben. Kula ki seneng mawon nekani maulid sing kiyaine di entuk ki seneng mawon. Wong pangeran sugih wae. Ora masalah cara ora. Tapi nak terlalu GR tak elingno kiai ora ngono silsilahe maulid. Silsilah itu sing untuk syafaat itu sing semua. Tapi sing tok yo oleh pangeran sugih. Wong ora oleh entuk rezeki. Ku yo goblok nentang yo goblok. Setuju, ya rada goblok padha wis pokoke meneng ae wae wis pangeran kersane ngono wis kepen. Enggak wong seneng cawe wedok, seneng ngekeki. Tapi kadang gara-gara kowe sering ngekeki cawe wedok iku seneng kowe akhire yo ngekeki. Nek suwae rezekimu yo ngono, nek ora yo ora, yo sakno takdir. Ben kira sanad. Semua nang pola Abu Lahab Kanjeng Nabi. Sehingga urun kata. Sehingga itu jadi dalil maulid.
nak wong hormat Maulidun Nabi itu luar biasa. Buktine Abu Lahab kafir wae untuk keringanan hisab nak dina Senin mergo hormat Maulid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kayak gitu. Lah soal sing ra cocok ya kebe, tapi ra usah darani bid'ah atau khurafah. Jadi ra cocokku Maulid itu udah harus seperti itu. Saya sudah kok di masjid yang menghormati sunnah Nabi. Saya sholat qobliyah ba'diyah ya menghormati tradisine sunnah. Iso mbok terusno aku cingkrang ya anut adate Nabi oleh wae. Wong anut iku ora kudu persis. Wong oleh anut beda-beda. Mulane saya Umar Hafid itu pernah ditamoni tiyang sing anti Maulid. Niku pas beliau ada Maulid besar di pondok beliau di Darul Mustafa. Saya Umar Hafid orang wong alim ya. Tamu saya itu suka Maulid dah. Mboten. Jangan ajak ke Maulid kalau tidak suka. Temuin setelah Maulid. Tapi dia suka sunnah Rasul yang lain. Dia pas Senin Kemis gitu. Ya sudah, baguslah. Dan saya ini buatan. Jadi riyen antara wong alim biasa, wong alim Wahabi ketemu wong alim Sunni gejolokan biasa. Sing ra seneng Maulid, seneng poso Senin Kemis. Nah sing seneng tibaan alhamdulillah atau poso Senin Kemis. Ya iya, yo mikir, nyatane kono yo seneng sisi sunnah Nabi. Milih Senin Kemis. Kowe milih tibaan tapi ora tau poso Senin. Ya oleh wae mosok seneng sempurna. Soalnya aku seneng Nabi, setare wangi hafal Al-Qur'an, ya angel tenan. Kowe seneng semua cingkrang sapati kangelan. Ya macam-macam. Ya oleh wong penting seneng. Mustofa milih jenggoten yo oleh. Ya apik wae wong. Dene milih hafal Al-Qur'an kita ora hafal-hafal. Sementing kita fair, sunah Nabi macam-macam. Lomo ya sunah Nabi. Cingkrang sandure, cingkrang ora kudu nganti separuh sak. Nabi dhisik ngekek rukhsah asal sandure mata kaki sudah boleh. Jadi ukuran cingkrang ning hadis-hadis pokoknya sing penting ora asfala minal ka'bain ya. Aja asfala minal ka'bain. Jenggot ya sunat, tapi tiang khawarij riyen nggih jenggot. Dan Mustafa lho sing muni ora. Tapi Mustafa boten khawarij. Merontok tak tobatno. Mau wingi mun nantang kula teng Parang Tritis liburan. Berarti mun maju boten napa? Boten khawarij. Sampeyan ben rosana. Said Abdullah niku tiyang terpandang. Ini rumah. Pas Nabi 2 bulan kapundhut. Kapundhute delalah teng kawasan Madinah. Ini teng Bani Najjar. Mergi garwane Abdul Muthalib ibuke niku tiyang Madinah, tiyang Bani Najjar. Mulane akhwal iku keluarga geng ibu. Jadi wong Arab nak darani paman niku amun. Nggih, sangka bapak. Nak paman kok ibu jenenge khal. Mulane wa kana qad istaza bi akhwalihi Bani Adi min at-Thaifatin Najjar. Mulane ilmu sing haram wong dinikah iku 7. Kena Kiai Jawa dadi 5. Kiai Jawa luwih pinter timbang Kiai Arab. Kiai Arab iku kan ruwet bahasane. Tapi Kiai Jawa pinter simpel. Nah cara Jawa paman kok bapak ya paman, paman kok ibu. Ponakan kok lanang ya ponakan, ponakan kok ibu. Ponakan. Ponakan kok napa dulur lanang ya ponakan, ponakan kok dulur wedok. Ponakan. Mulane wong sing haram dinikah bin nasab kan pitu. Cara Quran pitu. Sing haram dinikah bin nasab sebab nasab. Jadi kowe tonggo hurrimas alikum ummahatukum ibu, terus wa banatukum putri, wa akhwatukum dulur wedok, wa ammatukum bulik wedok sangka bapak, wa kholatukum dulur bulik wedok sangka ibu, wa banatul akhi anake dulur lanang, wa banatul ukhti anak dulur itu. Sehingga haram nasab ku pitu. Kena Ki Jawa simpel. Sing haram mbok nikah iku ya ibu, anak, dulur, bulik, ponakan. Dadi 5. Paham ya? Mergo ana pitu, mergo bulik kok bapak, bulik kok ibu. Ponakan kok dulur lanang, ponakan kok dulur ibu. Mulane ki kudune luwih ngalim. Wong Jawa iku ora ribet. Jadi 5. Mulane ana wong ngaji, Gus 7 kok dadi 5. Mergo kowe wong Joko wong Papua, 1 Pancasila, 2 ketuhanan bareng 6.
Duh, Pancasila jadi 6. Satu Pancasila. Akhirnya, kenapa Pancasila jadi 6? Gara-gara wacana mulai 1 Pancasila, 2 ketuhanan. Cerita kula niku penyuluh P4. Dari kula diceritani pejabat-pejabat zaman baru. Nyuluh P4 di Papua. Barang ditakoi yang Papua, apa hubungannya Pancasila dan UUD 45? Jarang Papua, baik-baik saja. Tapi kalau nanti ngerti tenan tentang TV nu, acara live nu, bendera merah putih itu dikerek, terus SD takoi, itu bendera milik siapa? Maksudnya kan milik negara Indonesia. Itu milik sekolah apa? Kalau lihat TV benar, kalau saya SMP guyur apa? Itu kan sisi kemerdekaan RI yang ke-70 berapa itu. Orang Indonesia kayak apa? Ternyata di Papua ketika ditanya bendera merah putih itu milik siapa? Itu milik sekolah. Jadi orang ini milik Indonesia tapi milik itu cerminan Indonesia masih ada yang begitu. Jadi bendera merah putih itu milik sekolah. Iya gitu saja. Gak sakit tapi. Lah ngono Pak ujian nasional disetarakno kan sakit sing ngono. Sing ning kene wis kursus. Sing ning kono cek bendera merah putih milik sekolah. Lah malah dievaluasi ku perkarane yo iku. Mun kula terangno ya, dadi sing percaya maulid iku yo ben tetep percaya. Sing nentang ya ora usah mbok salahno. Kadang-kadang nentang sisi maulid tapi nglakoni sunah Nabi yang lain dan banyak sekali kaya poso Senin. Sing maulid rapati poso Senin. Ya wis ngono, gak mungkin wong sempurna. Seneng Nabi ku wis macam-macam. Ya seneng Nabi ku macam-macam. Wong ora usah sok suci dhewe ngrasa napa bener. Kula seneng Nabi nggih maca berjanji tapi maca maknane. Gak ora iso nyanyi. Lah kowe sing nyanyi ya macam-macam. Ana sing seneng terbangan, isane terbangan. Ya macam-macam. Marufin mundang-ndang atok kok paham to. Semua buat sapa ya ora ro. Bon terang. Akhirnya tanah Mekah wae keluarga besar Kanjeng Nabi. Mulane ketika Nabi diusir ke Mekah, itu di istilah Al-Quran orang yang terusir dari hartanya sendiri. Mergo wae dhewe kok diusir. Tapi pangeran yo ora pati ikhlas nek ana nabine melu wong. Sehingga delalah Nabi hijrah teng Madinah. Madinah iku daerah mbah-mbahe Nabi sangka keluarga Akhwal. Ngene iku keluarga ibuke Abdul Muttalib. Dadi ora oleh Nabi. Lah kiai-kiai saiki nak ngaji rapati khatam. Nyongkone Nabi ning Madinah ngenger melok wong. Padahal macane berjanji. Mergo rapati paham. Umpama wong paham ngerti wong Mekah iku rabi be wong Madinah, babae Nabi kok ibu, kok keluarga bae putri iku wong Madinah. Wa kana qad dijtaza bi akhwali bani Adi min at-Thaifatin Najjariyah. Jadi Abdul Muttalib PK Bundut iku delalah mara Madinah ning keluarga Bani Najjar. Lah mulane Nabi ketika hijrah ning Madinah ontane ra oleh monggo pinarak teng kula Nabi mboten ngene. Dakha fa innaha ma'murah. Beno ontaku iki ma'murah diperintah pangeran. Delala ontane jerum teng Banin Najjar. Berarti jerum ning babahe Nabi sangka keluarga putri. Dadi ke kudu kados kula ngeten iki akrab sakniki kula iso ngaji akrab ya keluarga Lasem. Mbah kula nu sing kelahiran Lasem. Mbah kula misanane Ki Hamid Pasuruan. Ya delalah balik teng mbah kula sangka ibu. Kula riyen tesenam lebih dekat ke keluarga bapak teng Tuban. Di wong ora oleh biasa. Nah iso melok mertua wis kepeksa ya wis. Mau tepak-tepakan nek jek rukun yo nyileh, nak ra rukun yo diusir. Ya wis kesunatane wong numpang yo diusir. Mosok sing numpang usir sing kadang-kadang santri kula sing rabi loro ngono, kula pepe ra duwe Gus disia-sia. Lho iku kesunatane wong ra duwe disia-sia. Akan menjadi berita aneh kalau aku wong ra duwe Gus, nyonya wong sugih. Lho malah aneh berarti. Iku berita normal kok mbok sesali.
Kadang wong ngeluh ngene, Gus bebek kula tiyang ra duwe disio-sio. Ya normale ora duwe iku disio-sio. Malah akan menghebohkan dunia nek ana cerita wong ra duwe nyiyo-nyiyo wong sugih. Wong barang normal kok mbok sesali. Terus susah apa nek disio-sio? Kan memang ilmu yang kamu yakini seperti itu. Anda harus bangga punya ilmu nek wong luar disio-sio. Ilmu Anda benar. Lu wong roh benere ilmune kok nyesal. Misalnya kita jadi wong lanang reso nafkahi bojomu ngamuk. Waktu aku ora duwe mbok amu. Memang teori ilmu kita pun mengatakan seperti itu. Nak wong lanang ora duwe mesti di sia-sia. Kemudian fakta sesuai ilmu kita. Iku nak jadi dokter wis kena nggo disertasi. Bahwa penelitian Anda benar. Kok nyesal? Lho penelitiannya bener kok. Ini pas di sio-sio bojo, oke, teori saya benar. Ngomong kadang aneh, melane bener gojokane pangeran. Wa kanal insanu dzaluman, wong banget bodoni. Pas teori ini bener kok nyesal. Ya mau misalnya kayak wong lanang ora iso nafkahi bojomu ngamuk. Kowe las durunge mulai kan sedek keyakinan, perkara ya ora. Wong ra go apa-apa perkara. Terus di rumah seperti teori Anda. Kok nyesal? Mestinya kan, wah, jos tenan teoriku. Mulane ora oleh nggih ngeluh ora. Ngeluh ora. Ya kudu syukur. Paham ya? Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi niku tiyang Mekah, tapi mbah-mbah putri niku tiyang delalah tiyang Madinah karo Nabi ki seneng tenan. Mulane cara dawuh guru-guru kula wong iku ora iso pedhot kok nasab ibu. Nasab iku kok bapak, tapi wong ora iso pedhot kok dulur kok ibu. Delalah. Buktine Kanjeng Nabi ku di rumah keluargane ibu. Jadi ku tiyang putih. Mulane nasab ibu diabadekno. Tiyang niku nak mati, iku nasab ora oleh disebut bapake. Bapake nginduk, anggap ae bapake Nabi Ibrahim. Tapi kan nyebut namane sinten? Ibu. Iku Siti Hawa. Jadi tiang nak mati iku nak nalkin, nak diketahui siapa-siapa kon nalkin atas nama bin sinten? Ibu. Mergo ibu iku ya duwe sisi wae. Nah, teng barat tak mboten, teng barat itu nak nulis bank ya ibu. Saiki Indonesia ya nulis ibu. Mergo kadang bapak ya akeh tapi ibuke tetep sito. Lah iku perkara nakal lah iku ora perkara. Betul. Dadi mergo nak ibu mesti iku. Nah bapake ora mesti. Nah, ini tak bang nulis bapaknya bingung. Nah, itu nulis itu, ibu kacau. Nah, tenggene agama ora krana iku. Ya, jadi sampean kudu ngaji sejarah ben ngerti nak nabi iku mesti wong terhormat. Nabi digarwa Sayyidah Khadijah, wong sugih. Sehingga iso biayai Kanjeng Nabi. Duwe Abu Thalib ya tiyang sugih. Sayyid Abbas gitu yang suka, Sayyid Hamzah gitu yang suka. Soal Nabi pribadi melarat enggak, karena Nabi nggak berani menafkahkan harta yang dikasihkan Allah untuk kepentingan pribadi. Itu sing dadekno Nabi kadang kelaparan. Mulane ulama gitu niru niku, kadang ketok suka tapi rapati wani jo pribadi, perkarane wedi hisab. Tapi ora kok terus ora ana sarana nggih berjuang nggih wonten, nah sing berjuangan nggih kathah. Iki kula buktekno nggih. Sayyidina Utsman niku mantune Kanjeng Nabi, mantu tenan. Niku nyumbang perang Tabuk, niku kabeh tarikh niku resmi nulis 3.000 dinar. Hitung ya, 3.000 dinar. Sak dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau 3.000 dinar berarti 3 kali 4. Karena sak dinare 4 gram. Berarti pinten? 4 kali 3 pinten? 12. Berarti pinten tuh? 12.000 gram. Ayo hitung saya mas. Kalau 1 gramnya bagai 500.000, itu 12.000 gram miliar. Pak, kira? 6. Benar? 500.000 kali 12.000. 60 ya? 60 miliar. Dari dia mantu sugih ngono, Nabi kadang ditamu rasa ngekei mangan. Mergo sahabat mbek Nabi ku pikirane padha, agar do hadun nafsi ku rapati wani.
Tapi nak nggo jihad, nggo perang Tabuk diglontoro. Tapi nak nggo keseharian ora pati wani. Kulo nu cara lahir nggih di mobil, kulo cara lahir nggih di duwe. Bangsa tak nggo mulang, tak nggo berjuang, sentek bensin akeh lah. Tapi nak nggo pribadi kok ora pati wani. Wis kabeh perasaane ulama, ngono bangsa nggo pribadi wedi hisab. Tapi nak berjuang ora ono hisabe. Saiki mboten wong. Nak nggo nyumbang masjid berjuang wedi entek, nak nggo pribadi liburan entek. Pancen ora ulama. Wis ngene utake wis ora ulama, ayo keliru kabeh wis. Tapi ya ora apa-apa ora ulama, paham iki. Pancen ora dur, wong ora napa? Dur. Kanjeng Nabi sepuh niku pas haji niku ngekeki hadiah teng tanah haram. Niku 100 unta. Niku semua riwayat di riwayat Sahihah. Di saat yang sama ana cerita Nabi ku kadang ganjil wetenge mergo kelaparan. Saiki hitung ae 100 unta, anggepe unta sitok 20 juta. Wong sapi wae saiki 15 juta. Piro ya itu? 100 unta 20 juta ping 100 pinten? 2 miliar nggih. 2 miliar. Lah niku sing Sayyidina Ali nangis iku gara-gara pas ihda ning gone Ka'bah. Kan kesunatane tiyang haji nu ihda. Ihda iku nyembelih kewan di kawasan tanah haram. Ya berarti dawuh pangeran sebuti ja'alallahul ka'batal baital harama qiyamal linnasi wasyarul harama wal hadiyana wal hadiyah. Hadiah. Niku Kanjeng Nabi nyakseni piyambak sing swidak telu disembelih piyambak. Biadi syarifah. Pas bar swidak telu Kanjeng Nabi ngutus Sayyidina Ali kon terus. Niku sahabat wis mriyang waduh. Berarti Nabi umure swidak. Iku Kanjeng Nabi. Jadi wong nak kekasih pangeran niku kabeh nampa isyarat itu. Ihdat 100 sing di sebelah Nabi itu 63 leren. Iku mau delalah akhirnya Nabi ditakdir Yuswane pinter 63. Ketika Nabi badhe wafat, ana surat turun idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Muhammad nak wis wayahe akeh pertolongane Allah, sampeyan manusa masuk Islam ku afajan bergelombang-gelombang. Manane bergelombang dhisik wong masuk Islam sitok-sitok. Tapi ning akhir hayate Nabi masuk Islam satu kabilah, satu kafilah, satu kampung. Kabeh sahabat wis senenge pol. Perkara ana ayat iku berarti ayat kemenangan, surat kemenangan. Abu Bakar mojok nangis. Dinyak ambek sahabat sing nom-nom, sing julu-julu sik nom ya julu. Julu dibanding Abu Bakar dibanding sampeyan. Unzuru ila hadas syekh. Oleh nyeluk Abu Bakar kene. Delok syekh wis tuwa aneh. Wong wayahe ayat seneng kok dekne malah nangis. Akhirnya Ibnu Abbas tertekan. Ya Abu Bakar, wong kabeh seneng kok jenengan nangis. Jenengan nak maknani surat niku sepundi. Terus ketika Abu Bakar, Nabi ku diutus ben wong wis Islam. Saiki wong wis Islam. Berarti tugasnya Nabi bar. Nah tugasnya Nabi bar berarti kurbu ajali Rasulillah. Ya ajali Rasulullah wis parah. Akhirnya sahabat ini masjid sembar kayak bakar nangis kabeh. Lha nangis kok terlambat. Lah nangis ya ora nangis apa? Terlambat. Tenang. Nabi gak sampai 18 hari, gila hanya 3 bulan wafat. Ayo mulane maknane Quran iku macam-macam. Lah saiki iso mung goblok. Anggap gak makna eksplisit gak diterima. Ini udah eksplisit. Makna dari mana ini? Qur'annya mana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi wong nak ngalim tenan niku makna Quran yo ana eksplisit, ana implisit, ana makna mafhum, ana makna mantuk. Bari iki ana tafsir isyari. Jadi tafsir ku macam-macam. Kayak Pak Quraisy Shihab spesialis tafsir atas nama lughat. Wis pinter pong gaduk-gaduk non. Pak Quraisy Shihab kadang kula ya ora cocok, tapi kula ya hormat dene wong alim. Pokoke opo digaduk-gadukno perkara madatul kalimah. Madatul kalimah iku kosakata. Yo akhirnya yo gathuk. Misalnya ngaten. Aku kadang kudu guyu, tapi kalau seneng. Seneng beliau, dia wong alim putune Nabi. Tadabbur maknane apa, Mus? Nak cara mikir kan. Mikir iku sangka kata dabaro. Tadbir maknane mengatur. Tadabbur mikir. Jadi agar madatul kalimat dal barok dabaro maknane mikir atau ngatur.
tadbirul ma'isyah, berarti ngatur kehidupan. Mulane, lah ciri utama mikir itu delok guri. Delok guri ku wong aja delok ngarep tok, delok napa? Nah, mulane barang guri jenenge dubur. Waduh, gaduh-gaduhan kok kena. Iku mulai keberatan. Tapi udah ada wong alim, kula nggih bangga Indonesia punya mufasir gak bagus. Tapi yo pas wae. Aku lah termasuk tim tafsir, guys. Mesti guyu, anggar beliau sing rumusno mesti guyu. Misalnya dekne nafsiri waqfid janah hakalim ini sing begini niku. Wa qadara rabbuka alla ta'budu terusane terus waqfid lahuma janah hadzulli minar rahmati wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani. Dekne nafsiri yo gampang, waqfid lahuma janah hadzulli. Itu janah itu sayap. Sayap itu untuk melindungi. Ibarat ayam kalau melindungi anaknya itu dilindungi dengan kedua sayap. Ya kamu dengan orang tua kayak seperti itu, melindungi dengan sayap. Pokoknya ini so gatok-gatok nopo luwih kok. Dia luwih terus. Ada ulama yang spesial tafsir Isari kayak Hikam, itu spesial tafsir apa? Isari. Oh itu semua Quran dia menangkapnya dengan isyarat. Itu nggak ada lafadznya sudah lebih canggih lagi. Sudah. Yaitu kalau Pak Quraisy profesor, yang arah Hikam itu sudah di atas profesor. Andai kan ada gelar, malah itu lebih apa ya, lebih jelimet lagi. Dan itu nggak bisa diilmoni. Nah, ya modelnya udah daftar wali sih, supaya wali ya bisa menara wali ya bisa. Itu misalnya begini. Tapi itu nyata, tak contohkan. Fawarab bis sama iwal ardi innahu lahakum mitama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa kepastian janji Allah itu hak. Demi langit dan bumi, demi Tuhannya langit dan bumi, bahwa janji Allah itu hak. Itu orang-orang yang tafsir Isari langsung bilang, ini pasti Allah sedang murka. Manggalladzi akhdobal jalil hatta alja'ahu ilal yamin. Siapa yang bikin Allah murka sehingga Allah dipaksa sumpah? Misalnya saya punya utang kamu, terus nagih saya, Gus utang saya bayar. Oh iya sesuk ditagih lagi sampai 3 kali. Pasti saya atas nama emosi, wallahi besok saya bayar. Kalau kamu nggak dipercaya orang dan Anda tersinggung, pasti spontan sumpah, wallahi begini. Kalau Allah pakai redaksi sumpah di Quran, artinya Allah sedang tersinggung. Lah itu tafsir Isari, tahu. Mulane kena dititani angger ayat kok dimulai sumpah, mesti Allah duka. Mesti Allah apa? Duka. Ya mergo sumpah itu wis dalam kondisi emosi yang bersumpah berarti ono. Kowe iso pacaran baik-baik saja atau ambek anak baik-baik saja ujug-ujug sumpah. Tapi nek bapak anak njaluk duit, Pak, njaluk duit sesuk. Tenane, Pak. Iya ya sesuk, tenani biasanya jenengan bodoni. Wah, itu mulai sumpah. Nah, itu tafsir Isari, lebih jelimet lagi. Nah, itu orang-orang Isari tahu ada sekian kalimat yang nggak ada kaitannya dengan makna, tapi orang Isari tahu. Makanya orang-orang Isari tahu kapan kiamat. Mereka tahu kapan kiamat, kapan terjadi goro-goro, kapan akan terjadi niro. Ya persis. Kalau nunggu buyut, ini terus saya balik man sini Mbak Mufid. Ini aku sakit ngitung falak, kapan daun itu jatuh. Gitu. Mengenai kalau ngalim ya ono pantas ya, buyut kulo kayak soal ngalim. Buyut itu kan raiso. Jadi ya ono ilmu nih. Makanya falak itu bisa dihitung. Rian wong ngitung falak ora ono astronomi ora ono teknologi ini, tapi sakit. Bahwa bumi itu begini, pola matahari begini, maka ini musim kemarau, ini wayah gerhana, lama gerhana sekian, di sisi ini itu bisa dihitung. Karena itu tadi, mereka dengan isarinya itu bisa menangkap alam. Ya gue saya ini seraiso. Saya ini uang tafsir tekstual es gegeri rakaruan. Nerjemah Quran es kangelan saya. Oh no wonga mubalek mau nganggo terjemah, gue semelentene rakaruan zaman akhir. Ya Allah, ya Allah. Riyen niku boten wong alim sampai roh tafsir Isari. Nah, saya alhamdulillah Indonesia itu sekata yang alim. Kata sangat. Mulai sing punya gelar sampai yang tidak punya gelar itu banyak sekali. Dia paham gitu terus tafsir Isari.
Ada tafsir yang berdasar wakaf. Nah, itu kalau ada kitab PKK. Dan saya termasuk mufassir yang setuju dengan teori tafsir itu pakai kotak itu wakaf. Wah, itu kalau yang fanatik bisa solusi betul. Misalnya nggak tadi kalau tonton nomor, soalnya sama niati ngaji, biye di antara keunggulan Quran balago itu nilai sastranya nopo tinggi. Misalnya kalau contoh nonton Yasin, misalnya sing gampang Yasin. Fala yahzunka qauluhum inna na'lamu ma yusirruna ma yulinu. Nah di mana nih kan? Fala yahzunka mongko aja nyusano ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucapane kufar. Muhammad, kamu jangan dibuat risau oleh komentarnya orang kafir. Itu menurut orang-orang alim itu harusnya wakaf. Karena setelah itu tidak pengucapannya wong kafir, tidak perkataan orang kafir. Inna saat temen ingsun Allah na'lamu ma yusirruna wa ma yulinu. Jika kalau antar orang alim niteni wong alim ora iku wakaf ta ora? Fala yazunka qauluhum inna na'lamu. Kalau kamu wasolkan kesane inna na'lamu pengucapannya wong kafir. Padahal inna na'lamu itu wis ngendikane Allah. Ada lagi misalnya tentang Zulaikha. Yang sampean dengar tentang Zulaikha gimana? Dia sangat menginginkan Yusuf mau berhubungan intim. Sepakat ya? Zulaikhanya loh ya. Yusuf agak ingin, tapi karena bawaan manusia, tapi tidak sampai terlintas zina. Mau rawong ayu, setengah baya, blotor, jenenge wong lanang rodok kepikiran. Tapi ora terlintas zina. Mau kepeksane kepeksa, itu kayak Mustafa lah, rawong ayu itu serangaran niat zina, ya ora niat sahabat. Tapi jenenge wong lanang normal, ya kepengin. Itu andekan kamu itu bisa. Ayat seperti itu solusinya satu, yaitu wakaf. Makanya ulama ada yang baca gini, walaqad hammat bih, wakaf. Pakai lam, pakai kot. Walaqad hammat, lan teman-teman nejo sapa Zulaikha. Banget kepinginnya bihi kelawan ngasih lo Yusuf. Wakaf. Terus wa hamma biha laula arro'a burhana rabbi. Yusuf pun ingin andekan tidak tahu burhana rabbi. Berarti mafhume piye? Yusuf ya sahabat, tapi andekan tidak tahu burhana rabbi. Berhubung tahu maka tidak. Nah tapi wong-wong macane Quran diabrak kae. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula itu cara kula krungu waduh kacau. Tapi masa wong semaan kon kaya kula kan kacau. Sedang sing nyemak kesel. Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Wes mbok rewangi ngono kok sing nyemak yo ora paham nek ngalim kan yo rugi. Apa yang ke ilmiah sing dianggap yo ora paham. Tapi kita sebagai orang yang tahu di antara solusi mengurai Quran sebetulnya ada solusinya, yaitu kalau Anda wakaf secara benar. Ya mulane jadi alim tafsir yo angel tenan. Sarok kulot yang Indonesia yang dokter tafsir tentang Al-Azhar sukses itu namun kali Pak Quraisy Pak Gus Yofur putrane bangun. Cara ke sekolah yo ora kasih. Ku yo angel tenan. Angel tenan. Kulo iso yo perkarane barokah bapak kulo. Maksudnya wis bapak kulo nyeni wong alim dadi yo rada pantes karo kulo iso niku rada pantes. Jadi kulo rapati seneng sekolah kulo. Mulai alit kulo nak kon sekolah ora gelem. Saniki tularan anak kulo kon sekolah ora rapati gelem. Kulo agar ngamuk anak kulo takkan sekolah iku mesti ibu kulo ngamuk. Lah kok dhisik seneng sekolah. Wah, ora. Jadi anak kulo wis ya do pinter tapi nek sekolah iku rapati gelem waduh. Meneng ae kulo nak ngoten. Wah, repot. Tapi aja kok rasane sekolah terus gak pinter iku keliru. Parah namanya. Jadi pahami Quran itu sajane di antara solusine niku wakaf. Jadi misalnya ana wong kok wakaf ngeten walaqad hammat bi wakaf. La wa hamma biha iku laula arro'a burhana wa. Ketika Yusuf mulai terlintas seneng Zulaikha, ada gambar Nabi Yakub Yusuf ditabuk. Bareng ditabuk, manine Nabi Yusuf kejar-kejar liwat bijine Nabi Yusuf. Artinya meh kepikiran seneng Zulaikha lagi meh dituabuk bapaknya. Lah kowe ora ono sing nabok. Lah iku sing perkara. Dadi wong nak nabi wis kabundut telah adolah iku jek nyekseni anak. Roh anak ya ape maksiat ape ditabuk.
Padahal yo atuh Yusuf ning Mesir, abahe ning Kanaan. Lah kowe bapak 2 kilo wis ora. Ya alhamdulillah. Ya ora bisa isen ora nabi, ora kudu. Jadi nak keramate tiang-tiang top kados Habib Fakih Muqaddam tiang alim. Saking alime beliau wong darane iku gak Habib, darane Fakih Muqaddam. Padahal tiange nggih Habib. Namanya Muhammad bin Ali, nggih Habib, tapi wong darane Fakih. Niku sak alim fikih sampe darane Fakih. Niku nak gerak. Jadi nak khole Nabi Hud teng Yaman ana khole Nabi Hud. Nak ruah. Ya khole Nabi Hud itu bulan Saban. Ya khole Nabi Hud itu bulan apa? Saban. Jadi Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namine Ad. Wa ila adina khawm napa? Berhubung Nabi Hud itu khole Saban. Terus wali-wali Indonesia itu rata-rata kaya Yaman. Akhirnya wali-wali Indonesia nak kirim donga iku Saban. Saban mergo dipadakno Nabi Hud basa Jawane ruah. Ruah mergo sayyid-sayyid sing alim darani roh iku arwah. Arwah kena ilat Jawa. Ruah. Malah ruah digo kirim donga. Iku jenenge kaya Pak Kure siap gaduh-gaduhan. Tapi wong alim yo tetep tok dalan kula niku yo ngaji bangun, ngaji bapak, terus saniki sering ngrungokno Pak Kures, ngrungokno wong alim-alim sak donya, kados Habib-habib sak donya, wong alim-alim sak donya. Kulo gadah dokumene. Ya macam-macam, ono tafsir Isari, tafsir Lafat macam-macam. Ah kulo sing ra iso tafsir klenik. Ya iku dukun ayat Quran kok diwalik-walik sudah dijimat iku ra iso, nganti saiki ra iso. Piye? Ayat ra diwalik wae ra mandi kok malah diwalik-walik. Wong syukur iku ora ngajar, wis Quran mesti diwalik. Dadi ora diwalik wae kadang ra mati kok malah diwalik. Semodele ra kena diwaca. Jadi nek diwaca ora mandi, kudune ra kena diwaca. Wah, curang niku. Mana seneng kula nang TV-TV Dimas Kanjeng latihan jimat, ya wis gambarane jimat ya ngono iku, mesti curang niku. Paham ya? Jadi di antara solusi maknane Quran itu wakaf. Mulane riyen tiang-tiang Jai Ibnu Abbas ada 6 ayat di Quran. Siapa yang bisa wakaf benar dakhalal jannah. Bukan di antara ayat wakaf. Fala yahzunka qauluhum waqaf. Terus inna na'lamu ma yusir. Tapi ya tidak harus. Piye-piye ora kabeh wong ngalim. Mulane terus wonten kaidah walaysa fil Qur'ani min waqfin wajib wala haramin ghairu malahu. Nah kowe wajibno repot ora ngger wong ngalim. Lah hafid-hafid tak repot tiap semakna. Ya tapi kowe kudu ngerti. Nggih kudu napa? Baru kae ngerti Quran bisa diurai. Nggih Quran bisa napa? Diurai. Iku mau walaqad hammat bi. Kita tahu Zulaikha benar-benar ingin berselingkuh dengan Nabi Yusuf. Yusuf wa hamma biha iku laula arra burhana rabbi. Yusuf yo meh kepengin umpama ora ditabok bapak. Berhubung ditabok berarti ra sida kepengin. Kan gak mungkin konteksnya beda kemudian kamu atafkan walaqad hammat bihi wa hamma biha kan kacau. Tapi kira usah sok alim, sok bener dhewe nek ana wong ngono salah. Wong kula iku kiai Quran, ana santri setor terus ya tak bareng. Ora kok terus tak elimno. Sebenarnya ngene, Cung. Lho ndak semua orang ditedir ngalim. Wong ora usah sok-sokan. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim kok sok. Ku aneh-aneh wae. Wong aku sing alim ra sok, kowe sing alim dadakan sok. Wis biasa wae. Lan aja geman tentang maulid teman-teman. Wong Abu Lahab sing ngono wae. Untuk barokah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya biasa wae. Nek ora cocok ya oleh jenenge wong macam-macam. Kalau ana wong ra cocok, wong kok niru Abu Lahab. Ya oleh wae wong sak niku-niku. Ya mesti tentang maulid tapi setuju Valentine, setuju hari macam-macam. Lah iya. Tanggalé Nabi dititani ra oleh, tanggalé wong barat dititani aneh-aneh. Biasa wae. Walakin nawwa yahdi mayasa. Wa qalu innat tabil huda ma'aka mutakhaffaf bin ardi namun kula terus. Wa ma utitum min syai'in. Wa ma te apa wae utitum kang den paringi sira kabeh min syai'in saking perkara apa wae.
iku famataul hayatid dunya. Mongko mau kesenangan dunia sing sesaat. Kowe ning dunya sugih kaya apa iku mau kesenangan sesaat. Kita di presiden paling orang periode bariku yo mati. Wis padha wae dadi kiai gedhe mbok yo mati. Wis padha wae dadi kiai dadi biasa kabeh yo mati. Ning dunya iku mau famataul hayatid dunya. Wa zinatuha lan pepaese mataul hayatid dunya. Utawa pepaese al hayatid dunya. Tata matauna tegese seneng-seneng sira kabeh wa tatazayyanu lan pepaesan sira kabeh. Bihi kelan dunya ayyama hayatikum ing dalem dina kowe urip. Sumayafna moko nuli rusak apa iki mataul hayatid dunya. Ya ning dunya ngeten iki. Serana rasane cara wong saleh-saleh dunya wis serana rasane. Presiden Amerika lah gagahe ngono nak ramangan yo les. Nak gak turu yo ngantuk. Wis padha mbek kowe, padha. Soalnya, tapi dia bisa memimpin dunia ngene-ngene. Wah jare wong akeh. Jare wong saleh-saleh ora ngrasa dipimpin dene. Perasaan wong saleh-saleh dipimpin Abdul Qadir Jilani. Lha apa perasaan wong saleh dipimpin Barack Obama? Ora ono. Mulane wong dadi wong saleh to ben ora ngeluh nemen-nemen. Perasaane wong saleh wa anna lil muttaqina imam. Saiki wong saleh sak donya perasaane dipimpin Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha kowe iku wong saleh kelakuanem kok kaya wong jurnalistik. Misalnya Barack Obama orang terkuat di dunia, presiden orang nomor 1 di Indonesia. Perasaan wong saleh wong paling dihormati ya Kanjeng Nabi. Senajan cara bernegara ya anut Indonesia. Kita bernegara punya presiden, bupati, gubernur dalam administrasi negara. Tapi perasaan kita sing mimpin ya Kanjeng. Nah, jadi wong mbok sekali-kali nganggo perasaan wong saleh. Kadang kita ini ndak nganggo perasaan wong kapitalistik, enak jadi presiden. Enak jadi gubernur, kalau pergi pesawat gratis, ada uang jalan, ada ajudan, enak semuanya terpenuhi. Lah apa kowe muni ngono barang lho. Coba sekali-kali sifati. Iku nak ramangan yo lesu. Iku wae mati yo mati. Jadi kan sapa-sapa. Mbok sekali-kali nyifati begitu kenapa ya? Jadi kowe yo katut goblok. Kowe wong ojo goblok nemen-nemen. Goblok ku diatur lah, aja sing nganti ngono maksudnya apa. Dadi duwe irama ya gadha napa? Ya. Andai kan orang melihat orang lain dengan cara agama, itu ora ono hasud, ora ono drengki. Karena tadi, wah jadi gubernur enak, dapat fasilitas gini. Iku nak ramangan yo lesu. Nak oleh gunakno ora semestine untuk hisab. Wah, tambah banyak fasilitas, tambah banyak hisab. Akhirnya kowe kan ya biasa. Meskipun kita loyal sama negara. Artinya loyal itu nak ngurus KTP yang administrasi negara ya kita ikuti. Tapi perasaan kita sebagai orang soleh ya kabeh hambane Allah. Nak uripe ning donya ora digo sujud, dipek nopo bisa. Wes. Sehingga kita yo seneng ae ngerjain sujud yo seneng ae ora wasjud. Tarik ngerjain sujud para pangeran ya. Sehingga kehidupan kita yakin sang ngerjain sujud aku ijak manusa. Mari dawuh Sayyidina Umar ketika jadi khalifah, kenapa engkau senang di dunia? Aku rasa senang. Lah kok jenengan betah? Mergo aku ijak sujud. Angger aku cek sujud ya betah ning donya, nek ora iso sujud tak mati. Dadi riyen biasa idola ngoten niku. Sujud. Lane kula seneng bakasan wong saleh-saleh. Oh iki wong saleh kabukute pas sujud iki kan ya sekali-kali mbok ya seperti itu. Ojo kok seneng donya. Wah itu hebat ketika mati upacaranya besar-besar. Saya itu dunia kan, soalnya wama utitum min syai'in famataul hayatid dunya napa wasina. Malah bangga-bangga, oh sejarah wae. Mangane sejarah akeh pangeran lagi di demo. Pangeran apa mbok ancam mbek demo. Sing damai cek ora damai ora wedi ngono. Wama indawa, wama te apa indawa iki kang ngersane Allah iku aisawabu tegese ganjaran Allah khairun luwe apik wa aqwa lan luwe abadi. Afala taqiun ana ta ora akal sira kabeh, ora ngenangan sira kabeh kita iklan tak waliya ilan. Apa kira mikir na annal baqiya sabdene barang sing abadi ku khairun luwe apik minal fani dibanding barang sing mesti rusak. Mestine kowe kudu seneng Allah iku abadi, aja seneng barang dunya iku ora abadi. Umpama kowe kepaksa seneng dunya ya dienggo alat untuk menggawe napa akhir. Afama wa'atna afaman ana ta te wong wa'atna kang janjine ingsun wa ing man wa'dan kelan janji hasanan kang apik. Fawa mongko teman iku laki iku mesti bakal metuki ning janji sing apik. Musibu tekse bakal entuk
ning janji sing apik. Wong sing ngamali apik, dijanjeni Allah apik, terus ngamali apik, nanti pasti mendapat kebaikan itu. Bahwa ti al-hasan iku al-jannatu iku swarga. Wong sing tak janjeni apik terus nglakoni apik, terus entuk swarga. Kaman ana to te wong iku kaya wong mata'nahu kang ngekeki seneng-seneng ingsun ing man, mata al-hayati dunya. Kelawan kesenengan uripe dunya. Fayazul moko ilang apa mataan koribin saking parek. Fayazul moko ilang apa mataan koribin saking parek. Apa wong sing apik kemudian masuk surga mergo ngamali apik sama dengan orang sing ning donyane mau hura-hura. Kepengin seks-seks, kepengin minum-minum wae saenake dhewe. Akhire nikmat iku hilang, summa mongko nuli utahe wong yaumul kiamat ing dina kiamat iku minal muhdharina iku setengah saking wong sing dihadirno. Maknane dihadirno annara ditekakno ning neraka. Wong nek ning donya nuruti nikmat, nuruti nafsu sesaat sing gak dibenarkan syariat. So ben mati iku dilebokno neraka. Dadi nikmate ra sepira tapi resikone mlebu neraka. Al awalu te sing pertama rupane man wa'atnahu, mawa'atna wa'dan hasanah. Iku al mukmin iku wong mukmin. Wasane te sing kedua rupane orang yang mengikuti nikmat sesaat iku al kafiru wong kafir. Tentu la tasawiyah tegese ora ana padha iku maujud. Dua orang iku ora ana padane blas bainahuma antarane wong sing seneng dunya dadi ibadah mek seneng dunya sing sesat. Wa Quran ini ngasira Muhammad yauma yunadihim ing dalam dinane ngundang sapa Allah ing wong akeh. Allah utekse Allah. Fa yaqulu moko dawuh sapa taala aina syurakai. Aina kunti syurakai uta pira-pira mitra ingsun. Alladzina rupane akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna. Iku nyangka sira kabeh gum ing anane syuraka. Tas umuna gum syurakai. Tegese ke nyangka nek iku mitraku. Artinya Allah sampeyan duka. Jare sapa ana wong utawa ana makhluk sing setingkat aku, Allah duka. Ana wong kok darani pangeran loro, mbok telu, mbok papat, Allah tersinggung. Jare sapa ana zat sing setingkat aku? Endi jare pangeran? Kala jawab sapa ladina wong akeh hak kang dadi nyata ali ing atase aladina wa alqaulu apa tita. Bidukhulin nari kan masuk neraka. Wa hum ta aladina iku asal dolalati pira-pira pemimpin kesesatan. Ngucape ngene Rabbana do pangeran ingsun haula utahe mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh afwaina kang nyesatno ingsun hum utawi afwaina mubtadaun wa sifatun utawi dawuh Rabbana haula te mengkon-mengkon kabeh wa alladzina wong akeh afwaina kang nyesatno ingsun ing wong akeh utahe dawuh haula iku mubtadaun mubtada wa sifatun lan sifat afwaina iku nyesatno ingsun ing wong akeh khobaru utahe dawuh iki dadi khobare fa wa mongko padha sesat sapa wong akeh kamal ghaina kaya oleh sesat gitu. Elam nukrihum tegese ora maksa ingsun wong akeh alal ghayyi ing atase sesat. Tabarruk nabi bas kita ilaika maring panjenengan minggum saking penyesatane wong akeh. Maka ora ana sapa ngakeh ya ana ingsun ya buduna nyembah sapa akeh. Matema iku nafiatun iku nafi. Wa kudimalan den disena bal maf'ul maf'ulil fasilati karena pemisah. Mesti ben enak. Kan misale maka anu ya buduna iya ana kan aneh. Mergo kabeh niku ya budun. Nggih, maksudnya note napa akhire kan terjadi kacau. Kan kuntum tas umun. Terus iya ana ya budun. Tapi nak nuruti terkib kan ya buduna iya ana. Mergo iya ana terus napa maf'ul jenenge apa waqut dimal maf'ul lil fasilah. Maksudnya ben akhire ayat kepenak. Rupa-rupane padha-padha napa tas umun. Terus napa? Napa? Ya budun. Orang kok pepe ya buduna fi'il terus iya ana dadi maf'ul bih ya buduna napa iya ana maksudnya niku dadi makane maksudnya yo ngalim tenan gak ngalim gak dadi mufassir sing maca yo ngalim tenan gak ngalim ora iso maca sing ngaji yo ngalim paling gak ibu ngalim ora ngalim ya ibu napa dewe nabi ngoten ki nak tahajud tu nangis ora iso nangis yo ditangis tangis. Nak kowe ora iso jare hikam, nak ora iso nangis, ya ora iso ditangis-tangisno. Kowe iku nangisi atimu kok ora iso nangis. Cek atose kok nangis kowe kok gak iso. Nak isih ora iso nangis, tangisi atimu kok eleke ngono Gusti. Ya sing ngono. Fa ilam tabku fatabaqo nak iso nangis ya dipaksa napa? Nangis. Wakilan didhawuhna pengene utu suraka aku. Undang sira kabeh suraka agum ing mitra-mitra sira kabeh asnama tekse pira-pira pangeran utawa berhala alladzina rupane wong akeh kuntum kang ana sira kabeh tas umuna nyangka sira kabeh annahum suraka Allah iku mitrane pangeran fata omong undang sapa ngakeh gum ing kabeh
Falam yastajibu mongko ora iso nyembadani apa syuraka lagu maring wong akeh. Ai du'ahum ing panggilane wong akeh. Mesti ra iso wong berhala. Waro awalan ningali sapa ngakeh hum ing syuraka. Waro auhum ngertekno aladaba ing siksa. Absoru tegese ningalno sapa ngakeh ing adab. Dadi ngaten intine pangeran niku pokoke titen. Titen iki titen. Jadi manusia niku rata-rata niku nyembah kebendaan. Di antara sing disembah iku watu. Sebenarnya neraka iku ya wakuduan nasun apa wal hijarah. Dadi watu iku disembah. Lah sebenarnya sing nyembah dhuwit iku ya nerakane ya diobongno dhuwit. Mergo penyembah dolar. Ya macam-macam. Lane kula suwun tak warai ilmune. Misale kepeksa kowe seneng dhuwit, iku niati wae dhuwit iku nikmate pangeran. Ternyata ora. Wong kok seneng dhuwit kedonya, gak seneng nikmate apa? Ya ora apa-apa, asal kowe nyebut pangeran ya tenan. Jadi kabeh kena dielmoni, mulane Nabi Ayub. Mulane Nabi yo kadang bantah pangeran, tapi kekasih pangeran bantah dibenerno wae kekasih. Lah kira kekasih aja bantah, celaka. Nak kekasih wis bener ae. Nabi Ayub ku nabi sugih, sedherenge gudiken lah sugih. Akhire kecoba napa? Gudiken, tapi ya sugihne akhire. Kok sampai anak semarat rasa sugihne ono kok. Sugih melarat. Sugihne. Ambek pangeran dibedo. Ono walang kok walang emas. Terbang sekelilinge Nabi Ayub. Pas Nabi Ayub wiridan. Dibedaki mbek Nabi Ayub diadai jubahe. Bareng sak sitok bek jupukin nek kanthi sak sing sitok itu. Dinyak mbek pangeran Ayub, Ayub kowe iku nabiku kok kedonya. Kedonyan tak kei ngono wae kok mbok adahi sakmu nganti pekak. Jawabe Nabi Ayub lucu. Gusti, wa may yasba'u min rahmatika. Sinten to Gusti sing saged warak saking rahmate jenengan. Lane kuwi dhewe 1 juta ya kurang 2 juta. Takoki pangeran kok mbok kumpul akeh, Cuk, sing saged warak saking rahmate jenengan sinten. Ya insyaallah selamat sampeyan. Jadi ya ana ilmune ke tomak iku ya ana. Kedonyan ya ana. Nek gak rapi sitok seneng, rapi loro telu, takoki pangeran kok bojomu akeh, sinten sing saged warak. Jumlah bar telu sing sitok ucul. Ya sembuh. Dadi nabi ku ya unik. Tapi kira oleh anut nabi dalam hal-hal khosais. Mergo nak khosais niku nabi lagi parak-parake pangeran. Nggih niku khususia iku manjane kekasih mbek kekasih. Dia cuma melok-melok. Wong kowe rapati kekasih, melok prosedur napa syariat. Lane ana ilmu khosais. Ilmu khosais wis pol. Nabi-nabi nak manja mbek pangeran kados Nabi Muhammad niku pas perang Badar. Kanjeng Nabi mau dibolo 313. Wong kafir 1000. Cara lahir mesti kalah. Wong 313 ora persenjataan lengkap, wong kafir senjatane. Iku Nabi oleh donga iku ora maca Hizb Nasr, ya ora maca Asmaul Husna. Dongane ngeten. Ya Allah, sing nyembah jenengan yo mok tiang-tiang niku. Pun paring kalah nak kepengin ana sing nyembah. Lha iku pondok ra kena. Sing roh nak jenengan pangeran mok tiang-tiang niku. Sing nyembah jenengan nggih tiang-tiang niku. Atek jenengan pateni pun ra ana sing nyembah jenengan. Piye gitu. Ora oleh ke donga anut kono ora oleh. Soale kowe dadi hafid atau dadi kiai, ya Allah, saya ini kiai. Kalau saya miskin nanti orang jadi presiden buruk bahwa seorang kiai itu miskin. Mbek pangeran kiai ra kowe tok mesti dijawab ngono. Jadi kira oleh misalnya dadi wong alim terus ya Allah, saya ini orang alim. Beri kami kecukupan uang, harta yang melimpah, mobil yang mewah. Supaya gak jadi presiden buruk bahwa orang alim itu terlantar. Kowe ndonga ngono yakin malah marat tak jamin. Dijabe pangeran wong alim ra kowe tok. Ngalim pas-pasane kecangkeman. Tapi nak kekasih ya bener ae. Kanjeng Nabi ndonga ngono kekasih ya bener ae. Akhire malaikat Jibril diturunno bela Kanjeng Nabi ning perang napa ba? Wong kekasih. Dal dongane cara biasa ya rapati sopan. Tapi wong kekasih ya sawah. Hitungane wong par-par pangeran wis unik. Iki kados baros nek sing kula critakno teng jenengan. Nabi Musa niku kangelan udan. Bareng istisqa gak mandi.
Bareng istisqa gak mandi Nabi Musa takok, "Gusti kula pun istisqa kok ora mandi." Jawabe pangeran niku, "Inna fihim namaman." Di antara jamaahmu ana sing tukang adu-adu Musa. Mulane tak paringi ra mandi. Jare Nabi Musa, "Gampang kok Gusti, kasih tahu dia siapa, saya keluarkan supaya mandi dong aku." Jare pangeran, "Aku iku ngaramno adu-adu. Nak dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang adu-adu." Dadi pangeran sing kekasih iki guyon. Mulane akeh ulama guyon. Inni haramtun namaima. Aku iku ngaramno adu-adu. Nek aku dudono sing adu-adu sapa berarti aku tukang. Berarti kan gak ketemu Gusti yo ora jare pikiran. Waduh. Wis ngene ora usah ketemu-ketemunan iki. Ki metuki kawulaku. Iku aku seneng lho. Iku jenenge Barah. Barah ku Abdun Aswad, wis budak ireng kriting. Ya ono wong kriting apik kene dadi ono kene. Akhirnya Nabi Musa mlaku-mlaku delalah ketemu. Ya ora kenal tapi ketemu. Bareng ketemu anta Barah, kowe iku jenenge Barah. Jare Barah, anta Musa, kowe Musa, Nabi Musa. Iya. Lah jenengan kok roh kula. Jare Nabi Musa, aku iku nabi. Masih ora kenal ya roh. Lah terus jare Nabi Musa, lah jenengan kok roh kula. Aku wali ya roh ae. Padha ora kenal. Ora kaya kowe kenalan ra. Menjadi wali ya sebagus. Mereka kenal ya ora kenal. Wali biasa. Mane layak riful wali ilal. Terus jare Musa, aku diutus pangeran kowe kon donga ben ana udan. Bareng dungane iku aja tiru tenan dosa gedhe. Dungane ngoten. Gusti, napa jenengan kuwatir stok udan iku entek nganti jenengan simpen. Piye kejajal dungane? Napa angin pun boten nurut kalian jenengan sehingga gak iso nerbangno mega. Jadi apa jenengan kuwatir kentekan udan, kentekan rahmat kok nganti jenengan simpen. Lah soal mereka maksiat, do maksiatnya mereka gak ganggu kerajaan jenengan. La yadurruka, mereka itu tidak penting. Maksiat mereka tidak mengganggu engkau, kau tetap Tuhan. Mereka ini sama matur, wong ra penting jenengan pertimbang. Bon udan. Iya gitu. Tetapi kekasih pengira. Pak Nabi Musa sampai dijotos, Nabi Musa Nabi syariat. Faham Musa bibatsin nenggone ikhyan. Musa penjebotos. Gara-gara mantel wong kok ora sopan kowe pangeran. Tapi jare Allah sa iku aja jotos. Innahu adhakani fil yaumi salasama. Aku nak sing donga bareng iso guyu jare. Mergo kacau dongane ngono. Makomku wis ngoten niku. Mulane kula kon donga resmi malah ra mandi. Sing ra resmi ku mandi. Yo ana wong makom, tapi ra kena mbok tiru, ya kudu walise. Engko iso carane niru, aja kok ora wali langsung niru. Oh yo kliru. Dadi kekasih pangeran udah manja-manja. Baik kanjeng Nabi Jemben mengenai ini cerita maulid. Tengene kitab-kitab sing kula waos kathah itu, keterangan itu banyak sekali. Jemben nak pas kiamat. Niku kanjeng Nabi niku jejer pangeran, jejer malaikat Jibril. Terus kabeh nabi diundang mlebu swarga. Dikai kursi kehormatan. Ibrahim masuk. Nuh masuk. Musa masuk. Bareng pun teng swarga di kursi kehormatan malah ngerono Nabi Muhammad. Melayu Nabi Muhammad. Bareng panitia penyambutan. Kok lho perkara iki kekasih pangeran paling disayang malah ra ono iki piye. Kanjeng Nabi umah. Akhirnya pangeran takok. Kena apa Muhammad rong mlebu jek goleki, malaikat goleki. Ya Rasulullah kenapa engko gak masuk? Aku kuwatir nek wis mlebu gak bareng umatku mlebu swarga. Jadi aku ora bakal mlebu swarga nek umatku ora mlebu. Jadi goleki. Mulane kok ben aja ado-ado paham. Nanti kadulem niku ora ketemu tenan. Jadi nabi-nabi liyane iku ya saenake dhewe egois lah, kon mlebu ya mlebune Muhammad mboten. Lah sakjane nggih wonten riwayat sumben wong iku mati syahid, cek saleh apapun kon bus warga udah mlebu ilal ulama. Sumben nak ulama akan bus warga gak oleh di pangeran. Kif summa tasfa. Kowe iku ulama, gak oleh langsung bus warga. Kowe kudu nyafaati wong sing seneng kowe. Tapi kalau rencananya langsung kuatir nak golek rugen iso balik. Jadi ke jarak parem Gus kula goleki ora iso. Aku ya kuatir kelangan dalan.
Ya nak kowe parek swarga gampang golekane gelar. Waduh. Goleki ra ketemu-ketemu aku balik. Gak roh wae perkara. Sampe delok teng kitab-kitab Fadhailul Ulama itu termasuk wong saleh liyane mlebu swarga, tapi nak pas ulama kif. Ya, misale wong akeh ya kifu ke mandek. Kowe iku ulama dinut wong akeh mlebu kudu bareng umat. Ora oleh mlebu dhewe. Akhire balik malih. Kewaw ke ulama warasatul napa anbiya. Nggih pancen dugaan kula nggih ngoten. Piye-piye sing ramekno donya iku ya ulama, iku sing mulang. Wong ibadah ora saenake dhewe ning kamar dhewe-dhewe urusane dhewe-dhewe. Ono kadang mendung wae kepentingan pribadi. Ya ulama kan boten ya mulang, nggih suwe wong seneng pangeran diulang. Eling mati diulang. Carane bagi faraid nak wis mati warisane piye diulang, carane nikah sah diulang. Carane istinja bersih bener diulang. Wis ulama itu memang luar biasa. Wong sing orientasine supaya orang mengenali hukumnya pangeran. Tapi nek ahli ibadah kan egois. Mangis bengi-bengi Gusti, dosa kula sepuro Gusti, kersane kula mlebu swarga. Mesti nang atine nang swarga nang ngeloni widadari, mesti ngono. Uteke mesti ngono. Yakin ya wis kuwapok bojo elek mesti mesum pikirane ku. Nyatane takok lha kenapa nek ning swarga penak widadarine akeh wayu kabeh mesti ngono terusane. Padahal ulama. Ulama itu orang paling tersiksa Gusti, tiang-tiang dereng nyembah jenengan, tiang-tiang sesucine dereng bener, salate dereng bener. Kepikiran tenan ulama, carane seneng nabi jenengan dereng maksimal. Kepikiran. Tapi nek ahli ibadah ora. Mulane dawuh ulama-ulama itu matine wong alim sitok. Niku luwih nyenengno setan tinimbang matine wong 1000 ahli napa ibadah. Tapi waliane ya ngono. Uripe wong alim sitok asaddu ala syaitani min alfi abidi. Uripe wong alim sitok iku luwih beratno setan ketimbang 1000 wong ahli. Wong ahli ibadah iku ora duwe orientasi memenangkan pertarungan. Kula balen malih. Wong ahli ibadah gak duwe orientasi memenangkan pertarungane apa agamane Allah mbek agamane setan. Mau kamar donga nangis ben mlebu swarga. Pikirane kok nang ngeloni widadari wis ngono. Padahal ulama mulang piye supaya wong nikahi bener diterangno nek nikah iku nganggo wali. Wali ku bapak kandung, nek bapake kandung mati bae. Nek bae ra ono dulure kandung, nek dulure kandung ra ono nganti gawe urutan sapa sing sah dadi wali. Nek ora ono ganti hakim. Wali ku iso pindhane hakim, nek wali akrobe ngalami edan to ngene-ngene ana urutane. Ono dipikir, tolak iku ngene. Wis ngeri tenan, piye supaya wong ku anut hukume pengira. Engko sing ulama seneng politik bagaimana aturan itu dilegalkan negara. Kira ono naib. Naib mengatur nak nikah nganggo wali-walinya siapa saja. Coba ulama Indonesia itu sampai memenangkan pertarungan itu di level negara karena aturan itu sudah ada di level padha wali. Sementara ngajogo subah terus moro alas mangan suka. Kalau kula suwara kidang mlayu dibedak, ngono kan ngel-ngel wong. Mulane ketikane Nabi, fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Zaman Nabi Sugeng nak ngendikan ngono. Utamane wong alim dibanding wong ahli ibadah kaya utamaku dibanding sahabatku paling muda. Saiki bandingno Kanjeng Nabi ambek Abu Bakar wae derajate langit mbek bumi. Apa meneh Kanjeng Nabi mbek sahabat paling kan. Iku Nabi zaman Sugeng ngendikan fadlul alim alal abid tafadli ala adnaku. Ya mergo abid itu di sisi wae lho, oportunis. Ibadah penak wis warga. Ngeloni idadari wis selesai bojo elek. Wis mau pikirane lho. Ngono kabare jar 70. Wis bayangno macam. Wong alim wis ora kepikiran. Ana wong ra iso ngaji tersiksa, ana barang mungkar tersiksa, ana calon pemimpin kafir tersiksa. Piye carane wong Islam iku mimpin gak dipimpin. Pokoke kabeh ora kepikiran swarga neraka wis ora kepikiran. Orientasine ila wa ma'allah. Mane disebut innama yakhshallaha min ibadihi. Sing jan wedi pangeran ulama, abid ora wedi pangeran, wedi nasibe dhewe. Tapi kok gedeng abid lho. Mungkin ra ngalim rabit ada malah gedeng. Senengane kok melo-melo. Kula nak ngomong barno wae ora usah melo-melo.
Dirungokno ngono ae. Orang ibadah yang ingin masuk surga itu kan orientasinya dirinya. Kalau lama ndak khawatir umat ini tidak melakukan syariat Islam. Sehingga dia nerangkan cara nikah yang satu pakai wali. Wali itu bapaknya, kalau mati mbahnya, kalau nggak ada saudaranya kandung. Itu dibikin urutannya. Kesunatan nikah itu nak cawe wedok sakmene. Calanan sakmene. Tapi nak wis rawan zina nikah fardu. Tapi nak gak rawan zina nikah muk sunnah. Wes ana aturan. Dia khawatir kalau di dunia ini ada orang melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala. Ya wong apik itu ora usah. Khawatir nak pemimpin itu misalnya non-muslim, wah non-muslim berarti zillah, orang Islam itu ino. Mereka ngurus masjid, kudu lapor gubernur sing non-muslim. Sehingga memfatwakan ini. Ini semua. Kalau bisa Basim Asy'ari fatwa, wong Islam haram kaji. Kalau nak kaji nganggo kapal londo, engko akhirnya nguntung no. Sausé beliau juga ning resolusi jihad itu termasuk ngaramno saat itu wong Islam ora oleh kaji. Mergo nganggo sarana apa? Belanda sing setelah tanggal 22 Oktober. Aku mikir tenan sebagai resolusi jihad. Padahal sebelum itu 350 tahun Belanda itu berkawan dengan ahli ibadah. Ahli ibadah Indonesia itu dikai masjid ke Belanda. Tiap alun-alun dikai masjid. Wes seneng perkarane dianggap Belanda itu baik sama Islam. Tapi wong alim ngerti iku mau politik tok. Akhirnya Basim menganggap Belanda itu kudu dilawan. Iku ulama. Paham kalau maksud mulane sampai kenapa ulama luwih afdal dibanding ahli napa? Tapi kayak kudu seneng ahli ibadah, piye wong saleh itu kok seneng. Tapi aja bandingno ulama. Ya tapi aja bandingno mboten kelas. Ya wow, kalau ulama itu mikir tenan kayak Kanjeng Nabi wow. Sajane misalnya Kanjeng Nabi ahli ibadah. Coba sekarang sampean saya tanya. Andaikan ahli Badrin itu meninggal dan terbunuh, kan malah penak langsung surga. Tapi masalahnya kalau mereka terbunuh lalu siapa penerus Islam? Mulanya dari Nawawi Banten, orang jihad fi ma'rikatil kuffar, orang perang kok niat ingin terbunuh, itu buruk. Berarti dia pecundang karena dia dengan mati berarti umat Islam kekuatannya kurang. Dan dengan kurang berarti umat Islam rawan kalah. Kalau perang kudu wani niat menang, ojo kok niat mati, niat. Ya alasan Nawawi dengan peristiwa Badar tadi, Nabi tidak ingin sahabat kalah dan terbunuh karena kalau terbunuh umat Islam lemah. Kalau lemah nanti umat Islam nggak bisa meneruskan perjuangan. Andai kan Nabi egois milih terbunuh dan langsung syahid dan langsung masuk. Iku ulama fatwane ngoten. Mulane ketika nek kanjeng Nabi Allahumma intuhlik hadil isobah lam tu'bad ba'dal yaum. Ya Allah, jika engkau menghabiskan pasukan saya ini, maka tidak ada lagi orang yang menyembah engkau. Itu yang saya khawatirkan. Nah, mulane ya kula suwun sanget nggih pokoke ngaji niati ben ana sing isih seneng Quran. Nggih senajan mbok sampean paham mbok ora iku ora penting. Wong ora ana tes mawon nggih, ora ana ujian nasional mawon. Ora ana ujian apa? Nasional mawon. Kenapa kok semangat kaji? Tenang ya, rano tes. Yang penting gue ingin-ingingan sampean butuh ilmune Allah Subhanahu wa taala. Law annahum umpama sak temne wong akeh kanu ana sapa ngakeh ya taduna entuk pitutuh sapa ngakeh dunya ing dalam dunya. Andaikan mereka ning dunya entuk pitutuh, lama ra'au mongko ora bakal ningali sapa ngakeh ing adab fil akhirat ing dalam akhirat. Artinya umpama mereka mau menerima pitutuh ning dunya sobene akhirat gak roh adabe Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi